Niki pertama mriki. Nggih. Napa pun ping kepinten? Pun sudah 26. Sing mabuk gak teko. Dengi kan teko endang dutan. Nggih, ampun. Kalih nyuwun pandungane kanggem Mbah Putri kula kan mboten saged melampah, Bos. Gerah napa? Pun sepuh. Oh, nggih pun kersane. Nggih. Lha piye to, Pak? Nggih mugi-mugi enggak sehat. Mugi-mugi enggak sehat. Iki lho, dekengan pusat iki ngarep iki, bapake. Nyen, Pak. Nggih. Jenengan berdiri nggih. Pengen ning mburi, Mas. Makalan Pak Klot. Nggih. Wes iki mah ST nyel iki lho. Kayak ini kayak siapa? Kemlikur. Gimana, Ci? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Kaji Yanto Nasrun. Gus Ijam, jaya! Pak Kaji. Dalam. Kaosnya enggal ini? Baru. Nggih. Tumbas teng pundi? Tumbas teng pundi? Ukurane sampe jek enek. Lah, sopo, Gus? Tumbase teng pundi, Pak Haji? Wau, tumbas mriku, sederek kula. Oh, jenengan daleme pundi, Pak Haji? Tangrejo. Tawangrejo gambar? Nggih. Niki pertama mriki. Nggih. Napa pun ping kepinten? Pun sudah 26. Wes ukur. Pak Kaji Beki bos datang sini enggak? Datang. Ya, teng lebet paling. Paling saya Kaji Ulia bos sapi sini. Ya. Iya, terima kasih. Jenengan Pak Kaji sinten? Kaji Yanto Nasrun. Pak Kaji Yanto Nasrun. Nggih. Apa tahu nggih? Tahu. Tahu Sor Singon. Wong dia teng Sor Singon biasane. Ten Singon. Kaji teng mriki pun dangu. Sampun, nang Sor Singon apa? Umure 625. Oh iya nggih. 373. 73. Wah, 73. Pun pirang wulan ngaji teng mriki, Pak? 3 bulan. Napa sing didemeni ngoten iki? Lah, warang enek ya. Eh saiki mboten nicul, Gus, sarung kula. Oh, sarunge kathah. Kan kan setunggal. Mboten nicul sarung kula saiki tataleni kok. Wah, sarunge mboten mlorot, mboten ucul. No. Niki asal sarung malih nggih. Nggih, sarung Gus Ijam series. Terus tak kei duit kok mangga, sarung mangga. Sarung mangga. Terus tak tambahi arto saking Mas Ule niki. Mas Ule usahamu apa, Pak? Pokoknya duit, ngono. Pun. Pun nggih, Pak. Nggih. Terima kasih sehat Pak, panjang umur. Terima kasih Pak Kasidam Jaya. Hahaha. Wong saiki enek nang arep dhewe. Nggih. Pun. Sing mabuk gak teko saiki, Gus. Mabuk gak teko. Sing mabuk gak teko. Dengi kan teko endang dutan. Nggih, ampun. Benten nggih, Gus. Lepatan saya, Gus. Nggih, sami-sami. Matur suwun nggih, Mbah Nasrun sehat panjang umur. Alhamdulillah, sehat. Pun. Salam nggih, pun. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis bebas. Nggih. Alhamdulillah. Timnas.
Main sama mana? Wingu nek lolos piye? Oh nek lolos harus jare. Saiki siji loro. Siji ya wis kok gen menang siji loro engko. Pas engko mahal ki babak pira pertama? Oh ya wis gampang, aman sian, Pak. Sapa? Ya, biar duluan enggak apa-apa. Wong-wong iso semangat ya ngene ya. Healing terbaik STI Banjaran. Salam, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama ini sinten, Mbak? Nami kula Indah Gus. Dalam ibu di? Lampung. Berangkat dari Lampung? Dinten Rabu dek wingi Gus. Nginep teng pundi? Teng Tulungagung. Sederek. Nggih, ngriyane Mbah. Sampai kapan di sini? Minggu ngenjing pun wangsul Gus. Oh, ke sini sama siapa? Keponakan kula. Rumahnya Tulungagung. Diantarakan, nggih. Oh, diterne penasaran pengen rene. Nggih, Gus. Duduk di situ mulai jam berapa, Mbak Indah? Wow, jam sekawan, Gus. Ya Allah, ora luwe iki. Redek Gus niki Gus. Lah luwe panjenengan. Mboten. Niki tak barengi aman. Ponedi. Nggih. Oh, napa? Gus nyuwun doane nggih Gus. Nggih, amin. Mugi-mugi diberi kesehatan, usaha lan rezeki sing lancar. Amin. Kalian nyuwun pandungane kangge Mbah Putri kula kan mboten saged mlampah, Gus. Gerah napa? Pun sepuh. Oh, nggih pun kersane. Berapi itu Pak, ini mungkin-mungkin enggak sehat, mungkin-mungkin enggak sehat. Uang kesel juga gini loh Pak, kudu kleru. Ini mungkin-mungkin enggak sehat, salam pula ke Mbah Putri. Oke, cool. Salam pula, ini kita sudah kuat. Mbah Putri temu di posisi ini? Kita tolong aku, sumber kempol Gus. Ini kita sudah kuat, geng Pak Sule. Niki damel tumbas obat Mbah Putri. Nggih. Si loro, telu, papat, lima, enam, pitu. Terus kali nyuwun doane nggih Gus, mugi-mugi ngenjing pas langsung teng Lampung diparingi lancar teng dalane. Amin, lancar selamat. Nggih. Putrane pinten? Kula setunggal Gus. Oh, teng griyok aktivitas napa? Kula belajar usaha ayam Gus. Nyuwun ayam potong to. Ayam jantan Gus. Bu. Jago ya. Sanes Gus, niku damel teng restoran ngoten niko. Wah, wow, tak kira gitarung. Sanes. Wis nggih. Niki tak tambahi kok UT sing 300 buat jenengan, yang 700 buat Mbah. Nggih, matur suwun sanget. Doane nggih Gus, usahane lancar. Nggih, Mbak Indah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Urip ngene ayeme kliwat. Ngono cah-cah bangga gak salah teh.